brungkulis lekas gede-gede bolo kan sing kono wis tak babat ya arek ngadai suasana di perkebunan brokoli bolo. Brokoline wis meh mulai panen. Karep pengiseni anu bolo. Pengiseni joglangan. Diangkat diesel kae. Lewat sumur bor. Diangkat diesel selang ngisi joglangan gitu. Ngisi joglangan bolo. Nah, nek cuma banyu kok iki bolo, sumur bor diesel wis diarani ngawulun ngono. Ini bolo. Oke.